Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Kembali lagi bos. Udah yes, malah sih. Oh. Gak nekat bang. Ngejar target bos. Piye lek kok terus men ki. Iya bos sing omahe sing duwe gudang. Udan kaya apa lho. Lho bos sih udan deres sejak kelebur. Wes kan terus. Lur. Yang 5 lur. Dan deres. Kolor ya. Mau dan bos piye lur? Lur udan deres lur. Loh, udane sampai terus loh. Oh, duduk deh. Soalnya udah memang tingkat yang dhuwur. Iki wong 5 tok lho. Iki 6 karo sing jero kae. Piye to wong iki? Kok gak Itu juga 8. kok gak leren lho. Soalnya musuh gitu. Oh, ya te wong sugih. Ya rabar ya. Wis gak bayaran no. Ngono kan udah tentang uang iki lho. Ya Allah. Udah tentang. Dompet iki kopine sik. Tapi aku yang ngempet ya. Wis ngempet guys gak. Tapi yang ngempet ngancok ora leren. Iki lagi setengah telu. Ya itu. Mata iki. Cara leren kan ya. Yang dulu terus nyekat ya. Wis kademen kae wis iku. Esrat iki sih. Ya kademen iki lho mandor iki bos. Ora ana apa. Ya muga-muga wis ora enak apa penting aman bos. Sepene iki kudune nganu Lakone tetep mudun lah. ya iki gak lho. Yo ora Terus lho iki. iki harus tadi. Iki arsiteknya mandore bos. Yo larang kan. Bisa nek ganti leren iki. Mare posisi kadane wong kayak wong sugih. Oh bos ngene iki bos wong kerja ngopeni anak bojo iki lho. Udah tetep ditekad. Kelasan mah tetep yo gar. Iki gendeng lunyu lho iki. Gendeng keramik lho. Gendengnya harus bejo. Iya nek gendeng keramik. Yo. Kan kok ngene lho. Biasa kae sa, bolomu kae. Wah, omong ngono sa. Ora gelem leren lho sa. Sing nekat dadi udan neh. Lilit ning jero kono to. Omong ngono sa. Omong ngono sa. Mas, udah lo. Gak oleh dalan mudun karo sing di omah. Itu kan terus. Terus piye sa. Gak ngesakno kademen lho. Iki lho. Pol beras nekat kok. Mau gak leren kok. Terus yo dada lho. Dada ngono piye? Gak sa. Gak terus. Terus. Jual. Kemudian. Ya tawarep. Oh, tak lo lunyu, Bos. Belum nekat tenanan kok, guys. Iya, Bos. Nekat tenanan ya. Nekat, Bos. Ini lho bolong kerja iki lho. Ini jane wong ndi to, Bang? Wong ndi ae.
Dan terus bahasa duwe kita kamu jalan ini gitu. Percaya nekat ya. Mungkin banget telak tau dia duwe. Oh, si duwe kita. Ini mbak. Nah, nekat nangis ya. Pun duwe kita. Terus hutan terus hutan di kabeh termasuk ya ini nanti kan banyak kan dilajur lagi lur ya lagi lur kita biaya bajiran ora tau mamu. Kok malah menek gitu loh kok. Ora aku nyuting. Ini to wong ya. Lewat dia. Yo, masuk ke ini ke bos. Iya. Oh, ma petang mau masuk ke kok ngene kok. Lah pedot ya maksudnya. Masa pedot? Terus kita Iya. Leret Pak Di. Ini wong lili ya? Geger ya. Iya. Oh. Ini keluar rumah es. Seluruh Purwokerto kelihatan. Rumah kok ini rumah. Sugih. Kota Bandung to, Li? Ya, ana bos, bocor. Terus main rong iso. Saiki ngene iki semene. Ndut. Ya. Ndut bos semene. Antar bariwa tahun 2020 iki ndut iso malih semen, Mas. Masa Pak Di? Oh, iso 2020. Lah sing anu lilik lho. Ya. Suwuke kan gede. Nggih lah. Kok ora tau mangan lho Mas iki. Iya, nek ngene wis. Tengok-tengoke ndut. Ini tuh bos, lumayan mau kayak bos. Lembur. Malah tambah ndut loh. Wis sesuk malah dadi wala lah. Ya tuh. Aduh bapak deh ndut ae. Berarti wong piro kadhe iki bongkar? Dulu. Wong 8. Are wis cuacane kae dijalan. Lah iya. Oh, bener blorot kene ya. Ini Sawah rapet kok. Ini sawah rapat telik ya. Bos. Tembak ditambeli. Oh, bocor tembak. Ya Allah, ya Tuhan. Ngeri bos. Ngeri lor, towernya lor, ngeri lor. Wah ngeri nih bos. Ngeri bos. Duk bos. Apa iku kaitan pledek? Ya kuwi tulan kok tembok gitu. Bocor hujan malah. Tane lho, Jek. Terus siapa ya? Ngeri. Nah, anti karet loh jadi lili. Ini pawonnya bos. Pawonnya ini dia bos. Omah ini. Omah ombo nih kayak ini. Talang iki ya. Ngeri. Ini bocor apa ya, Li?
Bocor kita angkutan. Kotak. Cek. Ngono ki bos, omahe sendiri sugih. Ndelok ngarep. Bos, sugih bos. Masa terus gak ada gendeng. Jam 3 lho, Sat. Iya. Ini delok talangku, Bos. Iya ki ngreget enggak. Bos talangnya, Bos, talangku, Bos. Kan kesempatan aku sampe ndelok omahku talangnya. Oh ndi ya bocor ya gendeng. Druwedos ya. Orang anu pas wamarku druwedos kok pojokan kuwi ya. Napa bocor jero? Ya druwedos tok. Yo terus yang mergane baju saku joko kuwi. Ya gak pas aku urung iki nganu apa jenenge? Pojokan tok lho. Ya tambah lah. Ya tak bet nganu tambah le. Bet. Langsung mudik. Mulai awet teh, Lur. Mulai awet neh. Oh, weteng. Ojo kadang-kadang itu ngomong. Sopo teh semudut, aku tok semudut. Iya, Lur. Malah kasang. Endut. Masa lanjut nih, Pak Dik? Lanjut. Iya. Lanjut lagi buat masa gede. Kemana? Ya sudah ya vlog sore hari ini saya akhiri. Jangan lupa di spot-spot YouTube Ketongorjo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.